Al-Fatihah. Ini flare. Bismillah, alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim, maliki yaumiddin. Tubi alaihim waladhdallin, amin. Bos wifi. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wattafaqu lan sepakat sapa para imam madhab masih seputar jenazah ala annaliz zaujati ing atase sak temene iku wenang kaduwe istri antagsila utawi yen to ngedusi sapa zaujaha teng pasanganipun zaujah niku sepakat Mas, tapi nek sak walike iso beda pendapat. Nek ana wong wedok istri ngedusi bojone sing mati ku aman. Wahal ya juzulan apakah boleh wenang li zauji kaduwe suami ayang sila yen to ngedusi sapa suami hateng niku zauji. Iki sepakat iki, Pak. Lah iki wayah mati apa gak ngono lho. Iki konteke mati, Mas. Iya yo. Nek wayah urip oleh, jelas iku mesti plus wes. Iya yo. Iya ya. Sepakat ya. Sepakat ya. Sepakat. Nah, ini Abu Hanifah, kala ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah la ya juzu. Wong iki malah la ya juzu lho, Mas. Apa ghuslu zaujati li zaujatiha. Juga gak sing mau sing pertama. Sing pertama mau kok sepakat ya? Lho lah ya kuwi kok aman nek jariku Mas. Nek wong wedok roh sing lanang sing mati aman Mas. Tapi nek sing lanang ngedusi sing wedok mati. Ngateng, Pak. Lah Guyu. wong lanang iku mosok apa-apa ya Mas, tapi wong wedok nek saiki ya iya ya. Mosok dildo ya. Wong umum lho ya. Bisa ya? Tapi kita tingkat kesedihan, Pak. Ya nek tingkat wong wedok gak iso ta. Jajal terus nih. Nggih. Sik. Aku mburu-mburian apa ya? Lah niku ya juzu niku. Nah, Wa qalal baqul lan ngendika sapa sisane, maksudnya sak liyane Imam Abu Hanifah ya juzu angsa. Enggak apa-apa Mas yo dijima kan ya ora apa-apa mana didusi meneh. Iya. Kan ngono. Loh, Ndak oleh apa-apa. berarti iki. Oleh no. Safiyah berarti Sapi oleh. oleh. Lah iya, kok ngono rek? Loh, oleh Mas. Berarti rugi loh selama ini kita. Apa nih? rugi piro mulane. Ya biasanya bojone ora gelem ngedusi lho. Batal iki bojone kok. Loh. Kan ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa sih. Nah, iki ora Tapi yang apa-apa. sing jelas kudu masalah kuwi, Pak. Masalah iku semaput, mesti ku semaput. Nah. Lah iya. Tapi nek wong wedok trae gak iso, Mas. Wong wedok nek wis pedih hatinya itu kate dolanan ngono ane kira iso. Tapi nek wong lanang isuk ditinggal bapake bengi iso tandang iku nek wong lanang. Sekane oleh. Tinggal mati langsung oleh. Walau matat lan lha iki rejeki nek iki Mas. Tetep awak dhewe toko iki rejeki. Walau matal andai kata mati muraatun sapa wong wadon walaisa lan ora ana hunaka iku ning kono illa rajulun kecuali sapa wong lanang ajnabiyun wong liya ki dilala awak dhewe. Au mata utawa sakwalike mati sapa rajulun wong lanang walaisa lan ora ana hunaka iku ning kono illa kejaba sapa imraatun ajnabiyatun. Fa madhabu Abi Hanifah wa Malikin lan moko utawi madhabipun Abi Hanifah lan Imam Malik wal asahhu min madhabi Syafi'i lan ugi sing paling sahih saking madhab Imam Syafi'i iku annahuma sak temene loro karone mayit iku imro'ah kalih rajulun pakai golabah niki soalnya sitok lanang sitok wedok yuyammayani dipun tayamumi mboten usah didusi ditayamumi Wah, gak rezeki, Pak. heeh gak rezeki sik tok ana sing rezeki Mas tetep Mas. Wa an Ahmad dalam niku saking Imam Ahmad riwayatan utawi dua riwayat ihdahuma ingkang utawi salah sijine yuyammayani padha nggih. Kalih madhab Abi Hanifah, Malik lan
kaul sing paling sahih saking Imam Syafi'i sami. Gandeng ini Beda Mas penyajiannya. Wal ukhra lan utawi kaul ingkang lintu atau riwayat ingkang lintu saking Imam Ahmad yalufu nyelubungaken apa basane. Ngeten niki lho lepone. Nyelubungaken al-ghasilu sapa sing ngedusi sapa ae wis ngedusi. Pokoke di antara dua kasus iku mang lanang mati gak ana wong wedok liya sing ndono wong maneh sing ana gur wong wedok liya utawa wong wadon mati sing ana gur wong lanang liya dudu apa-apane dekne. Lah niku sapa sing ngedusi lah niku yalufu nyelubungaken sapa al-ghasilu sapa sing kaos tangan. ya ngono lah. Alayadi ing atase astane ghasil khirqatan ing sobekan anu niki kain. Saiki iso nganggo plastik lah. Apa iki penake? Ya terserah khirqah ya sobekan kain Mas. Nek artine. Tapi saiki kan yang penting penghalang. Wahwalan utawi kaul menika wajhun adalah satu wajah di Syafi'i katu Imam Syafi'i. Satu kaulnya Imam Syafi'i ngoten. Wa qala lan ngendika Al-Auza'i sapa Imam Al-Auza'i yudfanu dipun kuburaken sapa sing mati niku bah lanang bah wedok min ghairi huslin tanpa didusi wala yuyammamu lan boten dipun tayamumi. Wis langsung sakne. Lah terus sing nguburno sapa? Kan gak dikafan. Loh, lah sing nguburno sapa? Ndono meneh wong Mas masalahe. Ana iku itu. Maksudnya ndono wong hanya dua orang laki dan perempuan yang ajnabiyah ini dua-duanya salah sijine mati. Iki kan posisine iso wong akeh, Pak. Loh iya, tapi kasusnya kan ngono. Cah wedok sitok sing urip sing lanang mung 7 lanang kabeh. Lah digarap. Pendemen ae wi ngono masalah. Enake ngono itu pendem langsung ae niku Al-Auza'i. Wa yajuzulan angsalil muslimi kadu tiyang ingkang Islam waslu qaribi apa ngedusi. Waslu qaribi apa ngedusi kerabate muslim al kafiri sing kafir indah salah satu miturut madhab ingkang 3 saklintune Imam Malik. Wa qala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik la ya juzu mboten angsal apa ghuslu qaribihi. Dadi Imam Malik sok mboten ngangsali. Faslun tawiki satu fasal wal mustahab bulan utawi ingkang dipun anjuraken ai yuwaddi ayen to mewudui huteng mayit sapa al-ghuslu wong kang basuh. Wayu sawi kalan nyiwaki sapa ghusil asnana huteng untune si mayit. Wayu dekhilalan ngelebetaken sapa ghusil asbu'aihi teng dua jarinipun fi min khoraihi ing dalem lobang hidungipun. Duh kok itu. Hah? Kok min khoro itu? Loh, apa karep liyane? Oh iya no. Nah iki. Wayasilahuma. Wayasila mawon atafun. Lan basuh sapa sapa ghusil niku huma teng min khoraihi. Terus waqala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah la yustahabbu mboten dianjuraken dalika apa mengkono-mengkono taudi taswik idkhal gak masuk kabeh ndak dianjurkan titik wa ing kanat namun ana halihiyatuhu apa janggute mayit mulabadatan niku kempel saroha moko ngurai sapa ghusil hateng niku lihyah bimustin kelawan suri. Ya apa ya? Ya jungkas kene. Jungkas ya kagek lho, jungkas. Wasil asnani kang ombo-ombo giginipun. Maksudnya suri sing seneng suri tumo. Suri tumo malah ceket iki. Birifkin kelawan alon-alon. Titik waqala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah la yaf'alu mboten nglampahi sapa ghusil dalika ing mengkono-mengkono mboten usah ngoten-ngotenan. Pokoke gak usah wis. Wa idza ghusilat lan are kalane dipun dusi almar'atu sapa mayit wadon
Dufira maka dipun apa basa Jawane ya dipintal digelung mayit wedoke lho apa sakruha rambute wedok sing mati ku mang salah tata kurunin 30 punukan 30 punuke Iya wis lah. pokoke ngono heeh wa ulqiyalan diuncalke apa iku sakruha khalfahan di bagian burine dadi di telu deleh burine waqala nek rambute dawa nek sing cendhek ya piye waqala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah yutroku dijarke apa mayit ala halihi ngatasé keadaane wis kaya ngono ae min ghairi dhafrin tanpa dipun pintal rambute ono ngoten Abu Hanifah wis ana-ana iku wis lah ndak usah kakean pola sepenting langsung dimakamke ndang disolati pun faslun tawi iki satu fasal wallahu alam bisawab sil Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Iki keliru iki. gak enek